Ya salim wong sing mari dhuwit aku ya salim ngono. Ya aja diseret kaya ngono wong kok. Ya ben ket. Nek ora wong bagus kok jan kowe kaya ngono lho. Ora kok wong sindene mang luweh delok Pak apa ningali Pak Wakil Bupati Pak Dion langsung mesem-mesem basan mengo nganan kok langsung merengut. Merengut maksudnya merengut mergo piye? Ya karena nyawang. Mergo wedi apa mergo piye? Ya mergo nyawang bagus Pak. Pak Dion, Pak Wakil Bupati bagus ngono. Bagus banget. Mesem-mesem. Terus bareng nyawang dalange muak. Soalnya wis bola-bali ketemu to Pak De. Masa urung nembang kok sengkring ukarane kuwi. Ora lho Pak De. Kula maksudnya jenengan ki luweh manis. Nganti manise mungkin sampai enek ngono lho sindene. Manise nganti dirubung semut ngono to. Nggih. Padha nduk aku nyawang kowe aku ya pangkling lho. Lah napa? Jaman kowe melu masih no biyen ya. Jaman kowe melu masih no kowe iki ireng banget biyen lho. Mboten. Saiki iso malih kuning. Kula mboten ireng asline. Lah apa? Klamu. Kula niku ming kuning semu ireng. Langsep, kuning langsep ngono. Ha kuning langsat semu ireng. Nek cara kene ya klamu ngono ya. Ya ora. Oh delok wae dalange iki ya. Jan saiki kok malih kuning jantan tero-tero kaya ngono lho. Nah ya biar diopeni bojoku. Oh, wis duwe bojo to? Sampun. Lah kok ora ngabari. Jare kok ndek men nate ngomong, "Pak nek kula bojo sesuk bapak tak kabari." Kok ya meneng wae. Lah kula sakasline iki pengen ngabari panjenengan wong ngertos dhewe panjenengane apa jadwale saking sibuke di WA nggih mboten bales niki wau kula nggih WA panjenengan nggih mboten bales kula. Iya, ning aku ya malah bener ke mantan ora diundang aku malah bener lho. Lah napa? Oh, foto ora kelangan duit malah. Ya tak jaluki saiki ya mumpung sing setahun. Ya sesuk nek kelahiran wae aku tak telik bajimu ya. Oh nggih. Tak nilai bajimu aku. Tapi kula dereng anu e. Urung isi. Nganu dereng maksudnya sampun kalau ngandut ngono. Dereng ngandut. Oh, ya apa ora cocok apa piye? Anu dereng ngerti. Oh. Nek kira-kira kok angel ya to, nek angel iki tukar tambah apa piye? Tukar tambah kalian apa? Oh, karo bojo ditukar tambah jane kepiye to njenengan niku? Heeh. Nduk ngene, nepungke dhisik asmamu sapa, asline saka ngendi? Piyai pituruh akeh sing guru do priksa. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Kurang banter. Waduh. Nggih, nempangaken nami kula Anting Lambangse saking Kediri. Jawa Timur. Sugeng dalu dumateng sedaya masyarakat Pituduh. Pituruh. Mugi tansah pinaringan kabagas warasan. Amin. Pinaringan kesehatan. Amin. Pinaringan panjang umur. Amin. Pinaringan lancar rezeki. Amin. Amin Allahumma. Amin. Jamaah. Oh jamaah. Aduh. Alhamdulillah. Ya lek ndongake kurang komplit kowe. Lah nggih, lah niki lho kula tak nganu apa jenenge mbabarke jenenge pituruh ya apa? Jajal. Weh kaya aku sakjane iki ya meng sinden ya uduk dagelan ya. Ora apa-apa. Ya ngerangkep dadi dagelan malah apik. Pituruh. Pinaringan kaberkahan kelancaran rezeki masyarakat Pituruh mugi tansah pinaringan putra ingkang kathah bojo ingkang luwih saka siji ngajak remuk iki lho maksudnya rezekine ngono lho Pak De. Oh lah rada deg-degan kuwi saka kata api sik anu rok tak tur apa tegese tur niku turah sandang pangane, turah rezekine. Mugi tansah pinaringan cukup ayam-ayam tentreming ngaurip. Nah, beda karo aku nek aku tur beda. Tur napa panjenengan? Nek aku turunane piyai luhur. Jare sapa? Wong kaya bakal kene iku ora ban-ban lho pelayan saka Majapahit darane apa? Lah kok jenengan koyo Anoman ngono kok Majapahit kok ngendi? Biyen jaman Simbah biyen to, mlayu kono doyak londo mrene ngono. Nggih. Oh jenengan. Leluhur kene kok aku. Oh, nek panjenengan sendiri nek leluhur kene kan saka leluhur mriko. Nek panjenengan leluhure saka pundi? Aku saka keraton. Keraton ngendi wong? Blambangan. Kok judes-judes bae. Saka Minak Jinggo berarti. Iya. Nggih, terus roh.
Kok medhot kok aneh temen lho. Ayo pitur Tegese tange lunas. Apa Bapak Ibu? Domongi ngono kuwi sing penting pertama tange lunas ora duwe utang. Ayam tentrem damai ora mikir nono pokoke urip ki cukup. Ora sah mikir kudu dadi apa dadi wong ya sing becik wae. Lah utang akeh karo aku durusamu kaya karep mbantu nyarutang lho. Ya tak dongake wae aku nganu. Aku mandi kok dongaku. Mosok Domoe kok prat-prat. Nek kedongane mandi kok mosok ora meteng-meteng kuwi lho. Yang kok tak kon ngetengi. Kok deg-degi banget iki. Ki mesti kok duwe kisah khusus karo Mas Eno kok ya. Nggih mboten kisah napa? Wong anake dhewe. Kenangan karo Mas Eno lah. Mboten meng nadane niku indah ngoten lho Pak De. Dadine kula nggih remen. Jan. Tembange apa, Nduk? Jenang grendul. Oh, jenang gula. Go, dibawani. Wah, power luar biasa iki. Sesuk nek duwe anak cepet lahir kowe, Nduk. Lah kok iso, Pak De? Power gede diden pisan mak brucut metu. Oh, nek melairne ki emang kudu tergantung powere. Power nek kaya bojoku wis suwe banget ya. Ora metu-metu. Lah kudune pripun? Power gede, langsung brucut. Ketara rambute. Ning ya kuwi nek gadani bayek kowe kudu ngati-ati lho. Lah napa? Nek ora kulino bojomu kono semingkir wae ora sah nyarusiku. Lah napa to, Pak De? Tanggaku ku wong lahiran to. Wah, lahir segemek-gemek. Tekan gone urung lahir. Wah, ketok rambute iki lanang, jambak rambute. Jebul Sing melung simboke, urung lahir, dikira wis lahir. Mula nek gadani wong arep lahiran kudu sing ati-ati lho. Nek ora ngerti mending kon semingkir. Oh, nggih. Arep aku dalang aku rada pengalaman. Lah jenengan apa ngurusi wong lahiran? Ya nek disambat, kon nileki ya sesuk tak tilekane ngono. Nek kowe wis tekan titik wancine. Wah, wis pengalaman berarti. Ya ora nandangi ya ming nyekseni ngono. Tutu. Mambu-mambu cengkok Madura iki. Nggih, radi ngetan-ngetan niku lho. Wis ora apa-apa, seneng aku. Poweri luar biasa, mongko napasi dawa. Luput pisan kena pisan Angger arep rampung kok didenke mesti lho. iya Arep rampung kok dibanterke. Lah niku mau ngarep biasa-biasa enggak apa-apa. Kuwi namanya dinamika. Jenengan lak yo nek nembang suluk enten enten dinamikane didenke pas ngendine. Jenengan ngeden apa mboten? Oh, nek aku ngeden terus kok. Nek ora ngeden ora tekan nih. Yen gampang luwe gampang. Iki ya putra dalang, putrane Pak Dalang Sun Gondrong. Saking Kediri. Saking Tulungagung, Mbak De. Tulungagung nek ke Tulungagung kenali ki ora iki?
Ki calon mantuku iki lho, Sing niki? Ha iya. Oh, Mbak Narindri. Mbak Narindri. Adike sapa? Oh, calon mantune jenengan. Ya. Putrane sing pundi? Anakku sing kembar kae lho, Seno. Kembaran sing nom kuwi pacare kuwi. Kalih sinten? Ya karo kuwi kok. Mosok to, Pak? Iya. Hati-hati yo, Dek. Sik.